Lah wong bodoh sedina iki 5.30 wis mangkat ning masjid salat ngid, sarung anyar, klambi koko anyar, dadak ya kuwalungan sajadah anyar. Lah bae iki lah kok kur poso pindho. Wonge ya nyang. Ben. Treyo jik latihan, muga-muga berkah. Allahumma. Estu para sesepuh lingkungan ugi sesepuh desa, khususe kakang kula Mbah Suro Tukul, kakang kula Mbah Jemikan Blawong, lan sedaya sesepuh ingkang sami rawuh. Estu para sesepuh lingkungan desa ingkang sanget kita mulyakaken. Bektos kula, hormat kula ugi kula aturaken dumateng sedaya para yai, para alim, para ustadz, sederek-sederek imam lan sedaya pangarsa agami, wabil khusus kanca-kanca pengurus NU ranting Rono Sentanan, baik dari Syuriah maupun Tanfidiyah, adik-adik Banser, adik-adik Ansor, ibu-ibu fatayat muslimat, sedaya para pangarsa agami ingkang kita mulyakaken sareng-sareng. Pimpinan wilayah Desa Rono Sentanan minangka pangarsa negari Mbah Lurah sekalian garwa, Pak Carik sekalian garwa, lan sedaya perangkat Desa Rono Sentanan khususe Mbah Wo Danten Kledang mriki. Estu para pangarsa negari ingkang kita taati sesarengan. Kanca-kanca saking Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Siman, dalam hal ini Pak Sekcam, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Babinsa, Pak Babin Kantibmas, dan seluruh pejabat yang ada di Kecamatan Siman yang kita taati bersama. Adik-adik saking klub hadroh dari pelaksana sound system, adik-adik panitia sedaya sing sami rawuh niki bares mawon pun sami kuwesel ngantuk, ngoten nggih. Nggih, berarti sing dereng niku berarti eneng masalah. Wong urip ki lek yahene iki rung krasa kesel, rung krasa ngantuk niku biasane mikir bayar bank. Kula dongakne sing enten masalah muga-muga ndang oleh makhrajan daran medal, diparingi slamet rahayu wilujeng. Amin. Allahumma amin. Sing nomor kalih kula matur nuwun khususe dulur kula Kledang ngriki Rono Sentanan sieling kalih kula. Wong mriki niki pengajian pun bendinten kok sik gelem ngundang kula, wong kula niki wis tuwek. Masih ora kok undang, sing ngundang ya jek akeh. Kala dalu kula niki mulai malam sekawan, malam gangsal riyaya Mbah Lurah, malam bodho 5 dina mulai nawangan Pacitan. Hari ini insyaallah dereng terakhir. Wau dalu haul ten Pondok Al Ihsan gene Yai Ishak Badas Kediri. Kula dugi griya 2.30. Esuk wau kula ngaji jamaah haji Kabupaten Nganjuk. Teko griya pun 2.30 sore. Mula kula kalih panitia rada cegeh. Bendina ngebel, bendina WA. Ora nggawa apa-apa. Petung kalih kula niki sekali jadi. Dadi lek iya iya iya, lek mboten nggih mboten. Gayane arep nyusul barang. Mobilmu apa aku? Kajenge mboten ngantuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kula matur mboten dangu-dangu Mbah Lurah, paling 3 jam. Assalamualaikum. Jane sing diarani halal bihalal utawa ning sing ngarani bodho, enten sing ngarani riyaya. Kuwi jane cekikan apa? Kok gegerne wong sak lumahing bumi sukureping langit. Ngoten nggih. Anak putu, dulur-dulur, tangga-tangga kula iki do kondur wangsul ten Ponorogo. Enten sing mulih ka luar negeri, enten kondur sing king luar pulau, enten sing balik ka luar kota. Balik nyang Kledang Rono Sentanan iki ya gur perlune nglabuhi bodho. Gek bodone wong Rono Sentanan kene iki, hasil penelitian menunjukkan niku termasuk bodoh sing paling boros sak donya. Dadi sampean mubeng donya ngendi ya ora eneng halal bihalal nganti teko 29 dina. Tepuk tangan untuk panitia, warga NU sedaya. Mugi-mugi tambah berkah. Allahumma amin. Awake dhewe urip ning desa ngeten iki, nyun sewu Mbah Lurah, ya wegah kalah. Rakyat sampeyan paribasan yo pitik anggreme didol. Wedhus wis meh nyeprot ya kadol, ku ya kur nggih nglabuhi bodho. Keluarga sing paling miskin ten Ponorogo niki ngragati bodo sedina minimal 5 juta. Kelas menengah 10 ngantek 15 juta. Lah lek wong sugih-sugih kaya barak aku ngene iki. Nyun sewu lho Bu, kula niki ngragati bodo sedina dek ingi 23 juta. Lah piye, wong bojo njaluk ganti kalung bareng ya. Ya tak hitung ragat bodo. Lah kono ora ya iya lho, Kang. Wong ya eneng sing dadak kursi barang. Muga-muga sing penting tambah berkah, tambah selamat. Lah wong ndas sakmene kae ngartekne halal bihalal bodo ya rena-rena, Pak Sek. Sing jero nom-nom kuwi sing penting kalunge dawa, gelange grembyeng, sandangane anyar-anyar. Ngono kuwi ya ora kok arep nggih niate ngibadah mboten, sing akeh ya Pak. Wis ngaku dhewe ngono. Lah wong taun 2026 bodho lah kok artekne pamer klambi. Lah pripun iki sing leres dawuhe ulama? Laisal ngidu, ora ana utawi kang aran bodho iku liman kanggone wong labisa kang nyandang sapa wong al jadida ing sandangan kang anyar-anyar. Bodho iki bares mawon yu, ora nggone wong pamer metu ngat jam 7 esuk niate sejarah ya setengah pamer. Ragate pirang-pirang juta, mulih jam 5 sore. Nite leng ragat iki bae ngantek tekan sore iki lah kok belas ndek ning wong ngetne, Bu. Lah wong sak donya kabeh klambine anyar kok. Alhamdulillah. Sing rada sepuh-sepuh, yi pokoke bodohe cepak jajan roti sing enak-enak, sing larang-larang. Alhamdulillah. Kuwi ora bener. Apa ora oleh pareng dianjurkan agama, ora ketang setahun pisan, lek iso anak bojomu sandang ana sing anyar-anyar, sing apik, syukur lek larang, cepak ana jajan sing enak-enak, sing bergizi. Alhamdulillah. Dawa dhewe wingi ya bodho ngoyo tuku roti kaleng rada larang-larang ngoten, Bu. Kayak ngantek bodo 30 dina ngeten iki lek dayoh ngono ya eneng sing mangan jajanmu. Lah nite lek ngoyo ki entek tekan bodo 2 sasi, sing nitili ya kurang anak putumu dhewe. Nggih mboten? Leres dawuhe ulama, walaisal idulan ora ana utawi kang aran bodho iku liman kanggone wong akala kang mangan sapa wong alqadida ing iwak dendeng utawa panganan sing enak-enak. Bodho bares mawon, ora nggone wong pamer cekekan. Daya mawon nggih. Lah terus kiai kok eramen, lah terus bodho sing bener ki apa iki? Pramila kula lang-langke kula sowan mriki. Gek upama kula matur sekedhap perkara bodho sing bener ngoten, jenengan ya purun mireng nih. Kanten nggih. Alhamdulillah. Walakinnal aida angin tetapi ne utawi kang aran bodho iku liman kanggone wong tumrape wong takwahu kang takwane, takwahu kang ketaatane marang Gusti Allah, takwahu kang bobot kualitas panggesangane. Yazidu tambah-tambah sae. Allahumma. Kok umpama dulur-dulur kula warga NU mriki, jamaah sedaya, saurunge bodho ingi dadi wong lanang bleler, nglintuh, ora disiplin, aras-arasen, gelem nyang gelem ora. Kok bar bodho iki dadi wong lanang sing sregep, disiplin, insyaallah niku jenenge bodhone berhasil. Allahumma. Kok umpama ibu-ibu Rono Sentanan Kledang mriki saurunge bodho ingi bendina gaene kur gremeng bojo, getaki garwane, nyuwun sewu, gek gaene bendina kur mijeti HP. Kok bar bodho ini dadi ibu sing solihah, bekti karo wong kakung, gati karo anak bojo, nggih niku jenenge bodhone berhasil. Allahumma. Mula leres, Mbah Tukul, sing bener wong Jawa, bodho iki apa iki? Bodho kuwi diarani dinten kamimpangan utawa dina kemenangan, selamatan, genduren, pesta hari raya, syukuran kemenangan. Niku dipengeti enten tanggal 1 Sawal. Dadi bodho niku kanggone wong-wong sing padha menang. Hei, assalamualaikum. Pilih kalah apa pilih menang? Pilih elek apa pilih apik? Pilih rugi apa pilih bati? Jawabane bodho. Gambarane wong sing urip menang, sukses, apik, bati niki digambarne enten tanggal 1 Sawal. Mula cara Yai Kasanun, lek trewahani Kang Blawong. Kene iki bodho ya aja kur sedina, lek iso setahun utuh. Maksud kula ora kudu klambi anyar, ora kudu cepak jajan sing enak-enak, sing larang-larang. Ning kahanan suasana bodho nggo kita langgengaken setahun muput. Allahumma. Lah, lek kowe bendina bodho, sawah ndak kadol lho iki ngono. Assalamualaikum. Mula ten nggene agama Gusti Allah, nyuwun sewu, marai awake dhewe urip menang, urip bejo, urip slamet alias urip bati alias bodho. Sapa wonge sing pengin bodho utawi luwih urip apik, menang, slamet donya akhirat, bejo donya akhirat, nyuwun sewu, kudu nglakoni telung perkara saurunge bodho utawa saurunge menang. Siji, poso ning sasi poso, loro, ngamal soleh ning sasi poso, nomor 3 bayar zakat fitrah. Assalamualaikum. Niki sedaya dulur kula Kledang Rorosnanan mriki dek wingi bodho bodho, ngoten nggih. Dolan rono rene, ngoten nggih. Gek ngono kuwi wong sak Ronostanan kene ya bodho poso kabeh. Oh, tak tapuk cangkemmu mencap-mencap ngono. Assalamualaikum. Lah, wong bodho sedina iki 5.30 wis mangkat ning masjid salat ngid, sarung anyar, klambi koko anyar, dadak ya kuwalungan sajadah anyar. Lah, baik lah kok kur poso pindho. Wonge ya nyang. Ben. Treyo jik latihan, muga-muga berkah. Allahumma. Allahumma. Lah, teng napa iki wong lek pengen sugih, pengen apik, pengen menang, pengen jaya, pengen bathi kok kon poso? Poso niku napa? Nyun sewu. Kula umur meh 70 tahun, nyun sewu, diulang karo Gusti Allah kon maca. Gusti Allah gawe sarana ngalam donya iki, apa lemah sing amba, apa omah sing apik, apa pangkat sing dhuwur, apa dhuwit sing umbru-umbruan, kuwi kon nggih sinau ben padha urip slamet. Ngoten lho nggih. Ning bodho gagal, lek ora percaya tak tekoni. Bu, assalamualaikum. Menawa lanang, assalamualaikum. Lek tanggamu iso mbangun omah apik, iso tuku montor apik, iso gawe kalung gedhi, kowe ya melok suweneng ngono apa cegeh? Oh, tak tapuk tenan kowe engko ngapusi aku. Kuwi kon nggih sinau, nyuwun sewu, ning umume, nyuwun sewu, kon maca kahanan iki, nyuwun sewu, bodho ora paham. Mripate awake dhewe keciwuten, uteke awake dhewe kurupuken, atine dhewe niki, nyuwun sewu, kurang jembar kon maca ngalam donya. Padahal bendina ndonga Rabbana, duh Pangeran kita, atina, mugi panjenengan paringing kita, fid dunya, ing dalem donya, hasanatan, rupa kebagusan. Allahumma. Duwaya kabeh dunyane rak pengen sae to. Allahumma. Ning gagal, ora iso, mergo napa? Kleru lek maca. Mula Gusti Allah ben setahun pisan ngedekne pondok Ramadan, jenenge sasi poso. Teng napa iki kok kon poso? Lah, poso niku napa? Poso niku lek enten kitab jelas, asyamu au asaumu, utawi kang aran poso iku al imsaku, ngeker utawa ngempet. Assalamualaikum. Poso iku kon latihan ngempet, lur. Donya iki kon maca kegeden, awake dhewe ora paham. Nuli karo Gusti Allah ning sasi poso, donya saisine sing kok nggih tukaran bendina sok-sok karo dulur karo tangga, sing mbok buru awan bengi ra leren, sing kok pikir esuk sore ora tau mandek niku, nyuwun sewu, dicilikne karo Gusti Allah ing dalem wujud unjukan omben karo daharan panganan nalikane awake dhewe kon poso. Donya saisine lho kur kaya sego karo banyu. Lek urung duwe donya ya kaya wong poso rung buka lho. Yo, yo. Kula niki kan ya wis rada tuwek, wong mulang ning perguruan tinggi ning Yai NU ini pun 36 tahun. Koncoku kabeh padha entek mati. Iya. Saniki dosen karyawan UIN Ponorogo iki jumlah dosen karyawannya 493. 493. Satu pun tidak ada yang masuk sebelum saya. Bocah-bocah profesor rata-rata masuk aku lah. Baturku entek mati yo, aku sik nyelepreng kan ya lah. Ayo, muga-muga kula dongane kabeh iso sehat, panjang yuswa. Murah rezeki. Gampang le noto anak putu. Matamu bodho ngeno bae awake dhewe Mbah Suro Tukul iki lho. Meh 100 sih, bayangno. Muga-muga bodho lahir batin. Syarate siji, pinter ngempet kon poso. Lah, ngono kuwi aku ya kena coba lho, wong tuwek sae. Poso sedina iki jam 09.00 esuk iki ya ora iso turu, wong peteng kaliren kok turu piye. Kula ya mubeng ning Tegal. Lah, kok ning Tegal ki anu to, Pak Lurah, enten wit kates ngadeg. Lah, kok wohe iki lah kok reming-reming kek kuwedhi lho. Aku lho wis tuwek. Dosen. Kiai ya rada kondang. Lagi diuji kon ngempet teko jam 09.00 esuk poso. Lah, kok aku ya plaur golek ondo. Tak penek, tak petil. Remangsaku kates iki menjadi something important in our life. Mesti ra paham kowe. Ngomong karo wong desa bingung aku. Menjadi sesuatu yang sangat penting dalam kehidupan. Mergo niki gambarane donya, lur, Mas, nggur kates. Jek kon ngempet karo Gusti Allah. Tak petil-petil, tak go mulih, tak paringke kali nyonya bunyai. Mbah Uti nggih buka engko sore. Kelompokne. Lah, mosok jam 5 sore aku iso ongak-ongak meja makan. Masa apa iki mang aku? Iya, tak delok iki sego rena telu. Beras, tiwul, jagung eneng kabeh. Sayur bening kentel. Walah, wis bening sembarang enten. Apa neh jenenge omben rena 6. Mulai banyu putih, teh, kopi, es kolak sembarang enten. Ngoten, Bu, nggih? Nyun sewu, tak dubotekne lek ngomong. Aku iki dosen, lek omong kudu ilmiah, Gul. Ilmiah ki logis dan empiris. Ayo ya udah ra paham. Logis ki makul, masuk akal, empiris ki ning buktine, ora kojah ngoyoworo. Assalamualaikum. Ibu-ibu pas wulan siam kala wingi lek ajenge buka sonten sami ndamel es kolak, ngoten nggih. Gelek dina biasa ngenten iki ben suwonten ben dinten nggih ndamel kolak es, ngoten. Lho, buktekne. Remangsane wong poso mandak jek kon ngempet sedina mawon, sembarang ketok. Es cola, omben-omben iku dadi sesuatu yang menarik, ada di depan mata, ada dalam pikir dan dalam hati. Karena itu gambaran donya. Wong urip niku perkara donya lek urung duwe kaya wong poso urung buka. Sing urung duwe omah kuwi. Nyandie wong lanang-lanang nggo meteran. Engko nyang alas kono lek kapan ning jati ngadeg diukur. Ayo wong edan wong udu jatine ngono. Ibu-ibu sing rung duwe omah ngono, nyuwun sewu, nyandi-nyandi nggo HP kamera. Lek janjane ning omah apik apa neh tingkat dipoto. Eh, jan wong edan, wong edan. Ya kaya Yai Kasanun ngene kates gandul lho. Neng mula lek trepengin ndang di omah, punya dunya sing apik. Dawuhe Gusti Allah sikne kon poso kon ngempet. Insyaallah katun, insyaallah awake dhewe kabul gek ya slamet. Allahumma pun jam 6 kurang 10 menit, saya kurang 5 menit. Kula biasanya digene kopi ning gelas gedhe enten gantilane. Kurang 5 menit buku wis tak unyer-unyerne. Wis, radio niku enten keluarga kula munine setahun pisan pendak poso. Kapan wis muni Allahu Akbar tak cites ngono. Assalamualaikum. Pun teko adzan maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuwi Gusti Allah bengok banter cara awake dhewe mireng. Kasanun. Lehmu mloro ingate esuk nun, lehmu nglumpuk ngate esuk, lehmu ngen-ngen ngatawan. Saiki wis halal. Saiki panganen buka, langsung mangan plok-plok tak warki, ngombe glegek tak warki. Halah, lali kates mangusan. Lek jenenge bar buka ngene panganan sing lek nglumpuk ning ngate esuk kates lali, sembarang lali. Donya ki kur kaya panganan bar buka, lek urung kaya-kaya jane, lek wis duwe tenan semuanya biasa. Betul? Mula lek trek kowe pengin menang, pengin bodho, pengin jaya donya, slamet ngakhirat, dulur kula Kledang Rono Sentanan, dalam segala hal kudu pinter ngempet kaya ngempete awake dhewe ning sasi poso. Insyaallah slamet. Allahumma. Wong wedok meneng. Assalamualaikum. Hei, boloku. Wong lanang kok siji sampan pinter ngempet slamet perkara wong wedok ayu sing udu bojomu. Dijamin sampean slamet donya ngakhirat. Krungu ora kupingmu ta omongi? Wong lanang kok pinter ngempet slamet perkara wong wedok ayu sing udu garwane sing ora halal, sampean dijamin slamet menang bodho donya wilujeng akhirat. Allahumma. Gek kowe tak omongi, Kang, wong wedok iki lah mbok ayu dunok dublong, njara langit kaya wara sembrodro, kuwi kaya kulupan bar buka. Percaya karepmu ora karepmu. Eleh eleh, wong lek urung dadi bojone kita ora ketok mlewenuk ngono. Taek, taek. Lek ora percaya tak buktekne. Assalamualaikum, Bu. Sing jek nom-nom mawon. Assalamualaikum. Biyen meri urung ti garwa, urung ti krama, urung tijab kare calone jenengan bendina di WA, di SMS. Ngoten nggih? Saestu nggih? Kowe tre ya urung buka kowe. Gek sampene sakniki di WA bojomu sedina ping pira? Blas. Lah tre raimu ki jelei. Kaya panganan bar buka lho. Halo, assalamualaikum. Wis to, paling ekstrim, paling berat, nyun sewu, wong lanang niku ngempet perkara wong wedok ayu, betul? Lek koro ora ndek dhuwit ndang nyambut gawe kerja golek utangan, awak loro ndang jamu, ndang suntik. Neng lek jenenge, nyun sewu, ngempet perkara wong putri. Mula sapa slamet, sapa sing pinter ngempet, insyaallah slamet. Allahumma. Kula matur ten pundi ora kojah sapa-sapa, kojah awakku dhewe. Kula niki nyun sewu. Biyen niku nikah niku siji RT tunggal sak dusun. Alah lah, jenenge Bunyai Kasan saiki jaman semono saurunge tak rabi kaya kates iki mau. Neng Kecamatan Mlarak niku wong paling ayu sak kecamatan ini jaman semono niku Bunyai Kasanun. Sumpah, muga-muga rekamane dhek ndelok iki mang wonge. Tenan, lek kur karo Sahrini saiki ne ayu bakal bojoku jaman semono. Lah, ngaku ya wong lanang normal to, Pak Sekjam. Ya kula ngesir. Lah, kok bak iki meneng-menenge dhek iki ya ngesir kula. Lah, trek kowe ra roh nom-nom aku ayu yu. Assalamualaikum. Lah, terus ceritane konangan wong tua, terus ditekokke, terus dipetung, diteri jatah, digedheti dina. Lah, kula jaman semonten nyonya tamat aliyah, kula isih kuliah semester 6, ajeng KKN. Lah, tapi Kasanun ki bocah nom pinter ngempet adul to. Ten sumpah aku pinter ngempet. Mas yo bakal bojo cedhek, wong tre yo urung wayahe buka. Dasare yo ayu, yo tak tinggal mangkat malih lunga ning Malang mriko, kula mondok karo Barani Marzuki ya barang niku kula kuliah. Ndre cah pinter ngempet to. Tenan pun poso tanggal 25 ajenge riyaya, kuliahe libur, pondoke tutup, kula wangsul. Lah, kok bakal bojo cedheke ya krungu Kasanun mulih. Lah, kok bocah iki jaman semono ki muacak lho. Yo dasare wong ayu kaya mas. Lah, ngono ki arek lewat ngarepan omah kula. Biyen rung eneng sepeda motor, numpak sepeda cik-cik ngoten niku. Nyun ngapunten lho, ngaki wong lanang normal sak pinter-pintere ngempet bakal bojo ayu lewat. Kula ki yo nginceng ngono ki. Lewat jendela. Lah, masa esuk ki ngincenge bengi sewengi utuh arek ndak iso turu aku. Assalamualaikum. Hei, assalamualaikum. Sampean wis tumon, Bu, wong arep buka gek keturon. Sampean wis tau gugah anak bojo apa putu mbangkong mergo arep buka ngoten pun enten? Wong lek ndek pengangen-angen donya apapun wujudnya yang dicintai, nyun sewu, donya perkara apa sing kosong persis kaya Kasanun ngene kates kaya rikala kula ajenge rabi. Alhamdulillahirabbil alamin, teko wayahe buka kula dinikahke. Saiki anak papat, lanang-lanang ganteng-ganteng, padha pinter-pinter, putu pirang-pirang. Lah, sing jenenge mbiyene bunyai leh ku ngene sampe ra iso turu. Jenenge saiki Pak Yai yo yo ora eneng sing menarik belas ya. Katen lho kuwi lek nyoting lek wong teko ngomah aku satru tenan ngene. Neng lha piye, Mas, yo wis Mas yo jelek wong tre yo duwe ku kuwi. Ngene ya, ben wengi kula kan ngaji luar kota, teko ngomah, mulai teko omah jam 2, 1:30, ya panggah tak goleki. Sahrine mbiyen nyandi aku. Lah, saiki arek malih saamben bek kaya. Assalamualaikum. Mula matamu kowe tak omonge. Cah nom-nom berani banser kabeh, pokoke sampean slamet siji perkara wong wedok ayu sing udu bojomu. Dijamin slamet donya akhirat. Allahumma ayu njara langit duna dublong yu, lek sampean ora iso ngempet perkara wong lanang ganteng sing udu bojomu, aja kok arep-arep uripmu mulya. Sampean ayu lek ora iso ora ngempet karo wong lanang sing udu bojo, dadi wong wadon sing ina. Mugi-mugi sing rawuh niki estu bodho slamet donya akhirat. Allahumma tokormu lho kok ora kiting. Ben dina lho wong wedok kur COD. Lah, kene iki tukang bayari lho ta ngono. Janji pengen tuku, janji pengen ngeklik, janji pengen check out. Kapan lek arep duwe lek kowe ora iso ngempet, padahal ora butuh. Kalau butuh silahkan, tapi kalau sekedar keinginan jangan turuti. Sedaya sing pinter ngempet nggih. Sing halal lek kon ngempet apa neh sing insyaallah selamat. Gini, Pak Sek. Lah, iki panitia lek ngempete setahun utuh. Arep pengajian kaya ngene mewah iki tak ngono, lek ngempet, lek ora ngempet apa ya iso engko nyangoni aku bareng sama. Ngono lho, sek ngono ta ngono. Ana sedaya mawon sing pinter ngempet, sedaya mawon nggih. Lah saiki kaya bodho dhek arep kok pamer ana apa ora ning wong gumun. Alah wis to, pamer ana gelang, pamer ana kalung, pamer ana omah, pamer ana mobil. Wong kabeh saiki wong wis padha duwe, makmur kabeh. Alhamdulillah. Nggo sedaya mawon sing pinter ngempet nggih. Insyaallah selamat. Allahumma. Maaf Pak Lurah, saya sudah ngajari ribuan orang maune ora patek sugih, laporan ke Nggalek, Tulungagung, Blitar, Malang, Tuban, Bojonegoro, Bodongempel. Alhamdulillah yi kula nderek jenengan sakniki pun cukup kepara turah kek kula sugih. Neng Kledang Ronostan kene eneng wong sing rodok masih rodok melarat miskin ngoten tasik kathah. Alah, tak dongake sugih kabeh. Upama kula warai sugih ngoten purun. Tenane. Wong sakmene kae iki ngacung sapa sing ndak duwe duit utawa berjanji 100.000. Insyaallah sedaya tasik kagungan nggih. Lek pas dina pasaran nyang Sar Paing apa Sar Kulon riku, nyun sewu, duitmu 100.000 tukokno pitik doro utawa babon sitok rega 100.000. Milih sing rada waras. Empeten 15 tahun aja kok dol. Ketoke guyon Pak NU, ketoke neng lek sapa iso nglalu, aku iso gawe omah apik, iso sembarang gara-gara ngingu pitik babon papat. Anake akeh ora kuat ngopeni, tak tukoni wedhus, wedhus babar tukoni sapi, iso tuku sepeda motor sembarang. Masamu ngene iki lek ngempet kaya mbuh dol-dol. Alhamdulillah aku saiki ning desa tuku wong paling sugih sak desa ki aku. Lah kene pinter ngempet dol-dol. Sedaya mawon sing pinter ngempet nggih. Taek. Arep bodhe pitik malah kadol sak tarangane. Wedhus iso kadol sak kandange mergo ora iso ngem. Muga-muga sedaya pinter ngempet. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora usah suwi-suwi wengi. Nomor loro, nomor siji ngempet. Nomor loro ngamal soleh ning sasi poso. Siji poso imsak, nomor loro ngamal soleh ning sasi poso kuwi lek pengin bodho, lek pengin halal bihalal. Ngoten lho nggih. Lah ngamal soleh niku napa iki? Ngapunten. Pak Sek, saya ini kalau di UIN Ponorogo kan diberi gelar dosen yang paling ahli dalam ilmu bahasa Arab kuwi wonge aku. Mas ya to Mas, sumpah aku ki ahli tenan to. Tenan aku ahli tenan aku. Ora kok ngapusi ora. Ora kok sombong ya mboten ya. Lah lek kok bahasa Arab sing rada cilik-cilik ten kula muka lek kapan kataman Alfiyah. Pondok Salafi Nggalek Ngetan, Tulungagung, Blitar, Kediri, ngambil teko nggone Kiai Hanan Kewagean. Selalu kula diundang dul. Ora ngerti Alfiyah buku grammar Arab tertinggi 1000 syahid. Niku alhamdulillah aku ya rada apal dosen. Assalamualaikum. Mboten kok pamer, kula niki ajeng matur perkara rong tembung ngamal soleh ben padha paham. Ngoten lho nggih. Lek sing ngomong iki nyun sewu punya kapasitas keilmuan untuk menerangkan tembung Arab niku. Tak mulai sangka siji. Sapa sing pengin bodho kudu ngamalun solihun, kudu ngamal soleh. Apa yang ngamal soleh? Niku rong tembung Arab, amalun dan solihun. Amalun kata dasarnya ngamila, ain mim lam, ya malu amalan. Artinya ayo muni bareng-bareng, makaryo, ayo. Nyambut gawe, bekerja, beraktivitas. Jadi beramal kuwi artine nyambut ga makar beker niku beramal. Lah lek nyemplungne dhuwit ning kotak masjid, ning kotak langgar iki, itu bahasa yang tepat Pak Yai, angfaqo yungfiku infakon, berinfak. Jadi kabeh tumindak nyuting nabuh apa kuwi beramal namanya. Nyun sewu. Macul ya beramal, mluku ya beramal, pokoke napa mawon dalam bahasa Arab itu beramal, amila atau fa'ala. Solihun kata dasarnya soluha. Nyun sewu, nyun ngapunten, kata sifat yang isim fa'il niki solihun. Niku sinonime kuwakeh, Pak Sam, lek jenengan mesti ora ngerti. Solihun, persamaannya solihun, sohihun, khairun, jamilun, thayyibun, mumtazun, keri dhewe hasanun. Nah, sumpah orang ngapusi aku. Artinya baik, bagus dan benar. Ya iya malah ya. Cangkemmu lek diomongi ya. Assalamualaikum. Ben padha paham, nyun sewu, beramal soleh artinya tumindak becik, makaryo kanthi sae, bekerja dengan baik. Bahasa sekarang namanya bekerja secara profesional. Lek kowe pengen sugih, pengen bodo, pengen menang, pengen apik, pengen selamat donya akhirat, siji pinter ngempet, nomor loro tumindak becik, makaryo nyambut gawe sing tenanan, sing apik. Apa gaweanmu? Lah, apa iki hubungane karo sasi poso? Erat. Kula niki kapan bar kula iki, Bu, wong nyun ngapunten, kula niki perokok berat, Mbah. Sedinten ngoten minimal rong contong, telung contong. Aja kok tiru. Ora apik ngrokoke. Lek duwe rokok klumpono, lebokno mobilku ngono lho. Assalamualaikum. Kula iki kapan bar buka plok-plok niku urung tek wareg, ngombe clegu niku kula niki utawa sok-sok niku malah kula niku ngopi sik langsung rokok kudu adane. Ah, jan lagi tak sedon. Lah kok damput tenan. Mandak rak sumer ge oleh seprapat lho. Kula iki kiai, omah kula kan kelet masjid. Lah, mosok tukang kula adan yereno adan Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya asem asem. Kula ajeng tekon, moto ngantuk, weteng wareg, penak-penak ngerokok, mangkat nyang masjid melok jamaah maghrib, jujur, gaya nenteng babot. Padha. Ning lah wong abote kaya newu segara, abote kaya nyukil gunung, lah wong kasanunke kiai soleh lah. Aku iki kiai beneh, Dul, kiai bener, rokok sekas seprapat abote ya tak cecek, aku wudu, aku makan ning masjid, ya tak imami wong kiai ini kula. Dasare kiai soleh. Assalamualaikum. Ngerti artine soleh nggih? Bener, baik, bagus dan benar. Pun kula imami telung rakaat, cengkuk-cengkuk donga. Aku balik ini ning buritan, ning kasebo karo Bu Nyai dicepaki kopi ning gelas gede. Kayak ngene putuku nyolot-nyolot ngono kuwi. Kayak karo ngerokok bar buka. Yo, yo jan kaya ning swarga Mas aku. Iya to, Kang? Jenenge sasi poso iki lho, wektu lho. Bar maghrib tekan ngisak remasa kaya setengah menit. Aku iki lagi ngerokok oleh setugel iki lho. Lah, mosok bocah masjid tukang adan lha kok adan ngisak. Aku ya gombal, gombal aku ya. Hayya 'alas shalah. Arek ngoten. Kuwi lek cara Jawane, "Oi, ayo do salat yo." Dijawab. Mbel. Ya bodho ranyang neng lah wong kasanunke kiai soleh wae. Aku iki kiai bener, kiai beneh. Abote sing kaya ngopo, panggah rokok tak cecek, kula mangkat ning masjid ya tak imami salat ngisa. Salat ngisa sampai lah kok ya dadakne muadzine Bilale. Sallu sunnatat tarawih raka'ataini jami'atan rahimakumullah. Ra ngono ta, Bodan? Kuwi artine, "Oi! Salat tarwih rong rekangat jamaah yo." Mbel. Lek wong sing ora soleh brodol mulih, padahal sing ngajak Gusti Allah. Sing bengok Allahu Akbar, hayya ala shalah Gusti Allah, ya kur wakile tukang azan. Oh, mulih sampai lah ngaku wong soleh. Me pangga tak imame tarweh, bar tarweh witir, bar witir tak dongani kamilin, bar tak dongani kamilin aku mulih lekas klithik-klithik. Lah, mosok lho cah sinomane, cah masjid lah kok nggeret dampar. Harus lho yi ngono. Yo aku yo ngono. Jarku ya arep mulih, ning piye wong aku iki kiyaine, iki aku iki kiai saleh. Nyun sewu ya tak tunggoni ngantek sampeyan ning sing salah tak rungokne ya tak benerke, terus mangan puluran, terus mulih. Turu po enak. Lah mosok jam 3 ki penak-penake wong turu, cah masjid ki cah 13 lah kok nabuhi jedor. Sahur, segelek gugah sahur ki ngruwegene, Pak Lurah. Manasne kuping. Sahur, sahur, sahur sakarepmu, ora sahur. Lah wong kasanu iki kiai saleh kok. Aku ora kiai sakarepe dhewe. Moto ya kaya dipulut Alteko, cangkeme kaya ngemut tretong. Aku panggah tangi dol, lah aku iki santri soleh kok. Aku kiai beneh. Ayo, assalamualaikum. Gayan mangan dahar kuwi enak ya penak, ning digawe karo Gusti Allah mangan sing paling abot ning mangan dahar sahur. Betul? Ya kur wong-wong soleh sing gelem tangi dahar sahur. Sakniki kula ajeng nyuwun pirsa. Dudohno aku gaya napa ning donya iki sing ora abot. Sedaya pendamelan, sedaya amal, sedaya perbuatan itu berat. Menuntut orang-orang soleh, ibu-ibu solihah untuk mencapai pekerjaan yang baik. Lek tete glate lho, gelem nyang gelem ora. Tani abot, bakul abot, pegawai abot. Ya kur wong-wong sing bener diwolang karo. Lah lek didangu karo Gusti Allah sing wajib padha ra nyang, apa neh kur diceluk karo ngalam. Dhek mesti ra teko. Paribasan wayahe tandur. Alah, aku anu tak tandur sesasi-sasi engkas ae. Panen ora? Ra panen, entekne walang, betul? Kuwi padha karo digugah sahur, sahur, sahur. Aku anu tak sahur engko jam 6.30 ae. Ora sarapan kuwi jenenge ya, ora sarapan ya sahur kasep ya ngono. Assalamualaikum. Sesasi utuh dilatih ngamal soleh karo Gusti Allah. Bengi sik kon talat tahajud, salat Lailatul Qadar, kabeh abot seluruh pekerjaan dilatih nyun sewu karo Gusti Allah ben padha iso bodho, ben iso menang. Allahumma, Allahumma. Jangan dikira jamaah saya kula sowan mriki niki tidak dengan penuh kesolehan. Abot pol kita ngono. Sekula teko mriki. Bunyai ngat esuk ndelok sesuk jadwale rono sentanan. Ngono kuwi. Iku wayahe klambine biru, denge putih, sesuk ijo. Diumbah, disetrika, sing tinggi endi, engko matine apa, masyaallah. Edek. Dan saya tidak pernah datang ke suatu tempat kok terlambat, tidak pernah saya. Aku teko kene lah ya urung apa-apa yang mboten. Alhamdulillah kula delok panitiane solih solihah. Kula gumun saestu, Pak Ceng, ning ngene iki. Yo yo sound sisteme penak, lightingnya bagus, terope mening. Ini hanya bisa dilakukan oleh orang-orang yang soleh, yang benar. Lek tete glate gelem nyang gelem ora. Dadi ora pengajian malam ini? Mboten, nyun sewu daya mawon. Nggih. Mula kula nilai ning yayasan kan dikenal dosen yang paling kereng. Terlambat kula 10 15 menit tak kunci konjer, ora oleh mlebu. Iya, ke kuliah kula lek eneng sing mahasiswa terlambat tak kunci dari dalam, dul. Nyun sewu, ora melok mata kuliah kula ping papat tak corek. Ora oleh. Kene dosen soleh, dul dul. Assalamualaikum. Nang saiki rada tuwa ya rada rasa-rasen. Assalamualaikum. Sinten mawon pokoke gelem solih, gelem solihah, gelem geler amal, gelem nyambut gawe. Apapun pekerjaan sampean tak dudone sepele. Pitik ketoke 100.000. Wedhus ketoke 1 juta. Wis to empeten sik, kelola dengan soleh. Sampean lah enenge wong ora iso bodho, tete glate gelem nyang gelem ora. Tangi jam 7, mohon izin mengedarkan kotak amal. Alah, tak sumbangi dhewe mandak semene. Nggih mengke, sing mengke mengganggu sekedap mawon. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nggo Bu sami sing solihah nggih. Saiki tak tekoni Ibu, tak badhe tene ben dinten lho jenengan wungu tangi esuk. Terus ngempane kompor, gawe kopi, gawe teh, masak, nyambi resik-resik. Gaya nenteng apa abot? Abot pol tak omongno. Ya karo ibu-ibu salihah sing gelem ngono kuwi. Lha sing ora salihah mangan tuku. Ya ora. Ya kuwi bendina COD. Ngono kuwi marai kere ngono kuwi, bojomu bengkuk boyoke iki lho tak omong ngono. Ah, ning mergo ibu-ibu salihah, nyun sewu, masak piyambak rada ngirit, putrane nyun sewu ya digatekke. Alhamdulillah Rono Sentanan Kledang sakniki. Yo, yo jan kaya kuthok tenan iki. Alhamdulillah. Nggo sedaya mawon, khususnya warga jamaah NU, dadi awake dhewe sing aja titik glate, sing soleh solihah nggih. Diulang sesasi utuh karo Gusti Allah ki gen bodho-bodho, bodho ki artine menang. Gek nyun sewu krana bodho dek ya bodho menang apa krowok? Yo, ya krana, oh, krowok lah ora iso soleh, kaya ora iso ngempet krana arep pamer sembarang didol. Ki bar bodho becek kaya ngene kae. Jajale to, anak wayahe mangkat sekolah, mangkat mondok ya rasakno bodho krowok ora menang. Ayo muga-muga sing penting monggo tambah barokah. Allahumma siji sing pinter ngempet, aja barek, aja gampang gumun. Apa lek ora durung duwe kaya-kaya jane, lek duwe tenan biasa. Ngoten daya mawon nggih. Terakhir zakat. Assalamualaikum. Kalau dhewe wingi ya bodho bayar zakat fitrah. Usume saiki bodho 3 kilo nggih. Alah, sak sirmu. Assalamualaikum. Nyun sewu tak ngecut lho, Pak Sek, bayare 15 juta. Urung semperan liya-liyane. Iku tak omongi, lek aku 20 punjul. Nyun sewu, lah masa mulih kok bayar zakat fitrah, mulih kok masjid lewat ngarep aku. Alhamdulillah yi, aku saiki wis suci lahir batin. Aku lek muni tak aku. Ayo rungokno lho. Apa yi zakat? Zakat itu, nyuwun sewu, ajaran ning agama kepedulian sosial. Lek kowe pengen dadi wong apik, pengen menang, pengen jegek tekan tuwa sampai awet sehat, rejeki panggah lantur. Nyuwun sewu, peduli sosial. Apik kali sedaya tiyang. Lek kur berasmu 3 kilo kok ugeme yo. Lek ora percaya dolen berasmu 3 kilo. Aja kok bayarne zakat, gek tukokno sabun, kok nggih nyabun kentolmu ora resik. Betul? Betul? Nyuwun sewu, lek trek kene pengen dadi desa sing apik, sampean dadi pengen dadi wong menang. Estu, ayo awake dhewe niki sae dumateng sok sinten kemawon. Bar pengajian Yai Kasanun kok kurmu metu mbak ukur-ukur vertigo. Urung tek nemen jantung, urung stadium 3. Insyaallah bar pengajian kula biasanya sehat. Syarate melok baiat kula. Ayo bareng-bareng, bismillahirrahmanirrahim. Kurang ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya tiyang niku sae, nggo. Sedaya tiyang niku penting. Baleni neh, sedaya tiyang niku sae. Sedaya tiyang niku penting. Kendel setengah menit dilebokne ati. Gek karo blek bar terus mripate dibuka, gek karo njorok-njorok tanggane. Sedaya ora krasa awake dhewe ngawit bar ngisake lungguh karo wong solih solihah, karo wong apik-apik kabeh. Alhamdulillah. Enenge wong umur 50 ketok 70, bolak-balik mumet, jantung ndredeg, ora ning apa-apa, gampang gering. Kuwi janji ngene wong pegel. Betul? Betul. Padahal wong sak Kledang, wong sak Danten, wong sak Rono Sentanan iki kabeh wong solih solihah. Lek eneng wong ketoke ora apik, kuwi kudune sing tingene uteke awake dhewe rada perlu didandani. Oi. Sedaya tiyang niku pen, sedaya tiyang niku sah. Wis to, man nggih wiritan sampean insyaallah sehat. Allahumma. Kula omong, kula niki Mas tuwek dosen aktu, lek omong kudu eneng buktine, ora kojah ngoyo ora tak buktekne. Lek wong sak Rono Sentanan khususe Kledangi kabeh wong solih solihah. Assalamualaikum. Ibu-ibu enten pengajian rawuh rumiyin, gek terus lenggah ngarep, salah apa bener? Leres. Wong elek apa wong apik? Lah, nyapa kowe arek cegeh? Layak to mangkat sik manggon ngarep bae arep pamer kerudung lho. Lek caramu kaya ngono kuwi, kowe mumet teko ngomah ta ngono. Iya apa ora? Nggih mboten? Arep mantu dadak dandani omah, ngecat tembok, nyirlak lawang, benakne cendela, dandani teras, benakne jeding. Salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah, nyapa kowe kok cegeh? Lah, mosok tanggane arep mantu dandan-dandan lah kok yo dadak kaya ngono kuwi, besok apa ya pulih lah ngono. Arek pulih iki rumangsamu apa bakul apa piye? Hei, assalamualaikum. Nyun sewu, arep bodo dasare ndek duit pengin dolan rono rene, gek ndadak tuku motor anyar. Salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah, nyapa kowe arek gelo? Tanggane arep bodo tuku motor. Arep bodo pamer, aku ra milik lah ngono. Mandak wesi lah ngono lah. Lah, kae kok kletak jagange kae. Assalamualaikum. Lho, wong sakmene kae niki sedaya wong sak Rono Sentanan, kalau sampean pengin urip jegek tekan tuwek ora patek lara nemen-nemen, rezeki lantur, bodo artine menang sukses. Nggo kita sedaya, nyun sewu, adamel sae dumateng sok sinten kemawon. Nggih. Nggih. Mula mulyakno limang kelompok menungso. Lek wong kene urung iso nganggep penting, urung nganggep apik limang wong kelompok menungso. Aja kok arep-arep Kledang Rono Sentanan danten dadi desa sing bodo sing apik. Muga-muga bodo niki kahanane setahun butun. Allahumma. Ora tak waca dawuh Kanjeng Nabi kula ajeng teko wong sepuh-sepuh, Pak Yai utawa wong sing disepuhne, tiyang penting napa mboten? Aku tekon tenanan, jawaban, Kang. Wong sepuh-sepuh, Pak Yai utawa wong sing disepuhne teng lingkungan Rono Sentanan Kledang, tiyang penting napa mboten? Stop bengok sing banter, tak buktekne. Iki bodo dek iki ya bodo sejarah teng kene tiyang sepuh-sepuh ngoten. Saestu to? Bodo nyuwun donga, nyuwun ngapura ngoten nggih. Kek ngono ki ya nggo gawan. Lah, wong-wonge ora lek diarani penting. Assalamualaikum. Lek wong mriki, nyun sewu, urung iso paring hormat, urung iso nganggep penting, urung iso mulyakne para sesepuh lingkungan, aja kok arep-arep desamu dadi desa sing tentrem. Nyun sewu, nyun ngapunten. Niku termasuk wong alim, wong sepuh iki lho. Lah, mbok ala tanpa rupa mergo wis tuwa, melarat tanpa bondo, ringkih tanpa daya. Neng lek empun sepuh wajib dimulyake sedaya. Setuju nggih? Lah, tandane kuwi mulyane penting ora ketang setahun pisan dia njaluk donga utawa njaluk ngapura ngoten. Nggih to? Kayak ngono ki ya lek sejarah ya dipilih ngono beran. Nah, wong damput kabeh ya. Sing sugih-sugih diampiri, masa sing rada ora duwe dilewati. Oh, kuwalan ndasmu lek caramu. Halal bihalal lek kaya ngono iki kaya. Lah, masa moro setahun pisan nang nggone Yai Kasanun ya, ibu-ibu muslimane wong sak RT wong 33. Ketuane kene ngarep dhewe gah ikah. Assalamualaikum. Aku ya alhamdulillah, aku berarti dianggap wong penting aku ngono. Monggo, Bu, pinarak aku ngono. Alon wis marem kula. Wong sepuh niku lek diparani karo wong-wong nom niku masyaallah seneng. Ibu ketuane iki nyangking kresek ning ngarepe kresek. Ya napa lho, Bu, mboten sah repot-repot ta. Monggo pun tidak lah bareng tak ongake wong sak RT iki arek gula 2 kilo. Karo roti mona loro. Nang aku ya Kiai Wicaksana pol ya wis panggah tak monggo, Bu, pinarak, monggo pinarak. Lah, sing marai kaget. Lah kok mburine iki anak iki cah cilik-cilik iki cah 19. Yo aku ngono. Aku ya mak teratap ngono ya anake. Remangsaku ndak ndek dosa karo cah cilik-cilik kok bodho nggruduk rene. Gek ngono ki tangene ki arekno, nyun sewu, dikalungi tas cilik-cilik ae udane. Ayo orang ngaku doan. Ngono gek ditulisi kotak amal ya. Assalamualaikum. Monggo Bu pinara disambi ning nggonku ki enten lek setengah jam. Piyo, piyo. Jajan nem meja resik enggak. Anak iki sing umur 2 tahun ki enek sing muwengkruk meja bareng. Lah dalah dalah nyuweblokne rodong. Ayo aku ngono ya. Neng aku kan kiai sabar pol. Ibu arep nyeneni anake, aja nduk, cah cilik ya bene, aku ya ngono. Batin ya kaya tak kethak-kethak ndas. Ngono iki kahanan bodoh tak critane, masyaallah diparani wong wis marem. Engko engko mosok sampe ning setengah jam lek pamit ya enak ketuane musibah. Nyun sewu Pak Yai, anggen kula silaturahmi, nyun pandonga, nyun ngabektos dumateng Pak Yai sampun cekap ugi sampun kangsil. Mboten namung kepareng nyuwun tambahi donga pangaestu, gek sedaya ibu-ibu muslimat kepareng nyun pamit. Nggih Bu, kula dongake banyu mili. Mangkat slamet ning dalan slamet, teko ngomah kabeh paringan slamet sak anak putu kabeh. Allahumma. Mulih ke klepat ke banter nyapa kok banter, mergo ya kurisin gawane 2 kilo ngentekne jajan 6 meja kuwi mang. Ya ngono iki. Iki ben aja ngantuk ae. Won wis ibu-ibune iki mulih. Lah mosok wong ibune iki mulih. Lah kok cah 19 kuwi arek ndak mulih. Malah maju nyanggon lehku lungguh e. Ki karo plorak plorong. Nyapa le aku ngono. Kalau bukmu wangsul aku ngono. Iya bodho dikalungi tas iki. Iya njaluk sangu. Alhamdulillah aku iki termasuk kiai loman. Dasare aku ya kiai sugih. Tangga-tangga ngono kuwi tuman tak pameri kowe. Nyun sewu, tangga-tangga nyangoni anake tangga sing cilik ngono kuwi 5000. Akeh-akeh 10. Lha nggone Kiai Kasanun minimal 30. Oh, engko atake bodho ngarep ki bodho sejarah nggon aku. Eh, arep bodho ibunya wis tak kon ngedai dhuwit, tak kon ngamplopi 30. Mulakno kula iki tekan tuwek rejeki panggah lantur, kula nyun sewu ora patek lara. Lah wong aku iki kiai loman ngono. Nyun sewu. 6 kebo iki kabeh. Lah sarene ora mulih karo bunyai terus dilungi cah sitok iki samplop samplop. Lah bocah saiki umur 4 tahun 3 tahun iki matane roh duit. Lah mosok lagi teko ngemper kuwi lho, ndak ndisin. Lah kok bodho dibuka amplope. Lah kaget ning gone tanggaku sangune kur 5000, ning gone Yai Kasanon kok 30. Lah kok cah 19 iki nyanyi bengok bareng kaya nyanyi Yalal Waton. Ndongake kula, ujuk arek bengok bareng cah 19 iki. Yo, kiyaine Sultan. Ya le, dongakno sugih aku ngono. Alhamdulillah dongane cah cilik-cilik niku makbul. Mulakno nyun sewu. Kok arep bodho etok-etoke lara. Mergo ora gelem nyangoni anake tangga, ngati-ngati bar bodho mati tenan kowe ora. Assalamualaikum. Anyun sewu. Lah ngono kae ya ndung gelem mulih to, Mbah. Dek iki arek non kae mepet ning lor masjid kae ning latar kidule cah 19 iki ndonga. Dongane cah cilik ternyata urung dosa kabul. Ndonga ning dongane cekaos, ora usah Allahumma sholli ala Muhammad ndak. Lelek ndonga cah 19 arek bareng. Muga-muga bodho ngarep Mbah Nun jek urip. Lah mulane aku ki ra mati-mati mergo didongane cah cilik-cilik kuwi. Nggo, assalamualaikum. Gula 2 kilo, roti 2 ora penting, sangu 5000, 10.000 apa 30.000 ora penting. Sing penting lek mriki jek enten wong sepuh, aja mbok nggih guyon, mulyakno, jaluk ana donga. Insyaallah desane saya tentrem. Allahumma. Lek sik sugeng sik urip mulyakno. Tandane ora ketang setahun pisan ku lho paranono sejarah ana. Nggih. Syukur lek duwe ya caosana kek ana napa-napa. Ora tambah melarat kowe, insyaallah tambah sugih. Allahumma. Neng lek empun sedo wis mati dongakno, paranono nyang kuburan, yasinono, fatihah ana, tahlilono, zikirono. Insya Allah sampean desane malah saya tentrem. Allahumma. Wis, cocokane ibu-ibu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyun sewu, cara Kledang Ronosnan kene, Bu, arep poso arep bodho kala wingi nggih enten acara slametan megengan ngoten nggih enten. Tenane. Ya ndamel lambengan leluhur ngoten nika. Mening yu terusno. Lelek setahun pisan nek kowe ra gelem kirim donga nyodakoi karo leluhur, terutama wong tuamu dhewe. Uripmu kurang berkah, ra iso bodho. Nggih. Lah masa sewon-sewon, pendak-pendak ngundang Kiai Kasanun kon yasinan, kon tahlilan. Lah masa tiduk ning ngene karek soto tahu taek taek. Aku yo yo, aku yo yo. Lah masa lah aku yo yo yo, aku marem dongoe malih aras-aras. Lah wong suke-suke kono lho ngauli nyelameti pak ibuke lho. Lah lawe iki soto tahu eneng ndoke ukur-ukur, lek nyacah lembute ram. Aku arep ndonga ya ganteng mudin, biasane tak omongi, "Din, ndonga, Din." Aku ganceng mandak soto ya. Lah jajal lho, mulyane wong tua, hormat karo wong sepuh ke ora ketang setahun pisan, tenger-tenger mbleh jago lek iso. Allahumma. Syukur lek iso mbleh wedhus. Allahumma. Syukur sing sugih-sugih iki kaulan mbleh sapi, kirim donga mulyake karo leluhure kabeh. Ora tambah melarat dul kowe. Ngono, insyaallah tambah kondang, tambah sugih. Allahumma. Soto tahu. Ngono kuwi padha rungokne ora. Oh, kula dongake mawon. Nggih. Mulyane. Wong lanang, assalamualaikum. Kula namung nyocok nih Mbak Lurah ngantepke. Assalamualaikum. Boleh wong lanang. Lek cara Kledang Ronosan niki arep poso arep boto nggih enten acara ziarah kubur geren ngoten niku. Nggih to? Ya padha resik-resik nyang kuburan, donga ngoten. Mening Kang terusno. Lah lek setahun pisan nek kowe nyun sewu, lunga mulih ke Jakarta, ke Taiwan, ke Hong Kong, mulih lho ngongak kuburane wong tuane ra gelem. Bayangno. Alah, lah mbok ben dina kowe ziarah wali mubeng donya to. Lek kuburane wong tuamu sing cikal akal bakal kene ora tau kok delok, ora tau kok dongane. Eleh, ngentek-ngenteki ragat. Assalamualaikum. Enenge sakniki dadi kaya ngeten iki mergo jasane. Ora tak critani saya Pak Camat. Jaman cek rada enom, aku rada tuwek. Awane jenenge Kledang kene iki apa neh Rono Sentanan kene iki. Sak kecamatan Siman iki mbiyen asale alas gledhekan gung liwang-liwung. Nggone demit ilu-ilu banaspati glundung pringis wewean medon tuyul iki manggone ning kecamatan Siman iki tak ono. Ki sampean tak kabari, desa sing paling wingit sak kecamatan Siman iki manggone ning Kledang Lor kene. Mulih sik dekep druwo ndasmu ngono. Ah ngono kowe apa ning dalan ngetan ngulon teko nggone Blawong ya alah. Isin lah kowe demite icik sitok saiki. Assalamualaikum. Omong kowe karo para pinisepuh sing cikal bakal akal bakal Karang Poman mriki desa Rono Sentanan, nyun sewu. Desa sing daerah alas sing wingit gledhekan nggon demit perkasani ditirakati, dipasani, dileki, diwiriti, disodakoi, nuli disuwunke kalih nggene Gusti Allah. Iluli banaspati gundung pringis wewean medon tuyul resik minggat kabeh, keperkasaan resik lunga saka Kledang, saka Rono Sentanan. Niku jasaning para wong tuwa sing sakniki pun sare ten nggene alam barzah. Lek kur idumu kuwi iso ora mlonyoh Kang, tak ngono. Kaken lemu nguntal pitik potong kowe, tak ngono. Padha ra iso ngempet. Assalamualaikum. Mandak saiki malam jemah kon yasinan teko tengere kon bodho sedakohan bodho ra gelem. Uripmu kurang berkah kowe. Muga-muga bodho lahir batin. Mula ngajaman jo maju jo kapan arep bodho kati warai karo wong Jawa. Ayo padha ziarah kubur. Dhewe mawon, nggih. Oi. Sapa sing ngomong ora oleh ziarah? Kuntu ana sapa ingsun Kanjeng Nabi, nahaitu nyegah nglarang sapa ingsun Kanjeng Nabi kum ing sira kabeh ziyaratal kuburi ing ziarah kubur. Terusnya ala eling fazuruha, saiki padha ziarah. Daya mawon. Nggih. Oi. Nyang wong tuwa kowe kok ngantek main bodomu dolan utawa ngendi ra leh gawe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayo muni bareng-bareng, rejo ayo. Tentrem. Rejo neng tentrem. Lek kene pengen rejo ya tentrem, jawabane bodho. Kunci sing nomor 1 mulyakno wong tuwa ngulama. Nomor 2 mulyakno apik karo tangga. Assalamualaikum. Tangga penting napa mboten? Ya jek butuh tangga. Saestu nggih. Gese ora cukup lek mun dilati HP kuwi. Assalamualaikum. Lek kene pengen tetep rejo, makmur, tentrem, berbaiklah teka kalih nggene jar tangga teparo. Insyaallah mundak bodho, mundak berkah. Allahumma. Ayo nyanyi bareng-bareng kayak mulih. Nalika lair sing jagong kurang kompak tangga ngono gek mulih. Nalika lair sing jagong dadi cah cilik ngrusui, wayah sunatan sing rewang, wayah dadi manten sing remek, mati jam 2 bengi sing mendem, lek di roti jamuran ngehno. Eleh aku iso mbuktekne, ora usah omong ngenyek. Assalamualaikum. Hei, assalamualaikum. Lek urung iso mulyakne tangga, aja ngarep-ngarep rejo apa neh tentrem apa neh menang. Alhamdulillah krana rukun, alhamdulillah bodho kaya ngeten rejone kaya ngene tentreme. Alhamdulillah. Lek ora apik karo tangga, upama lho yu anak lahir putu lahir, gek tangga teparo ke sitok endek ning sing delok jagong ngono piye? Nelongso, aja meneh kok rejo. Nggih mboten? Neng lek putu lahir, anak lahir, gek tangga teparo kabeh padha ndelok bayi gerutukan. Yo, yo alhamdulillah. Ya eneng sing nggo gula, ya eneng sing nggo minyak, ya eneng sing nggo sabun, ya eneng sing nggo bantal. Alhamdulillah. Kaya ngoten lek apik karo tangga. Nggih mboten? Sugiha kaya ngapa lek anak putu lahir kok blas ndek ning wong mara, ngendat ning sor cepluan kowe. Nggih mboten? Ayo kowe nyepelekno gek iki bodho iki ya bodho sejarah nyanggone tangga ngoten. Alhamdulillah ya bodho terteran napa ngoten. Alhamdulillah nggo tilanggengne setahun nggih. Gek nyun sewu mriki nggih tasih enten wong acara mantu rewang-rewangan becekan ngoten niku. Lek cara wong kene mantu ki syukuran apa mlotot tangga yo. Yo ngene iki aku ketumpangan rokok Surya limang slop wis susah. Iya iya. Assalamualaikum. Gelek cara mriki nyun sewu lek cara tangga mantu ya direwang aturi rewang pirang-pirang dina ngoten niku. Ayo ge dijak besan barang. Dijak ngiring manten wadoh ngono ae. Iya kesel no. Gek ya ragat. Upama lho mandak kur marai kesel gek marai ragat gek upama tanggamu ngene mantu gek kowe ndak diajak ngono piye? Aja mung ora apa-apa tak tapuk tenan kowe engko. Lah mosok sing arep mantu ki mahdul iki kurang 2 sasi iki sing geger karek mahitan kono. Krungu tanggane arep mantu langsung adol dus 2. Nggih tuku ali-ali ki mlenik-mlenik kae. Lah mergo ora apik karo tangga teko ndo tebake ndak diaturi. Yo yo. Ta iya aku saiki wong ora kanggo. Rasakno menderita nyun sewu ning ya raket gek ya kesel ning kabeh wong bodho demen gek nyatane ya apik ya rejo. Alhamdulillah. Man sapane wong istakhoffa ngremehake sapa wong bil jari kelawan tangga teparo, khosira mongko rugi sapa wong al manafia ing mekuleh kemanfaatan. Gek nyun sewu, Bu, wong sak lingkungan Kledang ini kabeh wonge ya ayu-ayu ngono. Mbeh. Sak lingkungan ngene iki sing ayu paling loro, akeh-akeh lima, sing ganteng padha, sing sugih paling ya kurang kading. Nggih mboten? Mbuh sugih kurang sugih, pinter kurang pinter, ayu kurang ayu, ganteng. Neng lek kuwi dadi tanggamu, kabeh tiyang sae sedaya tiyang penting. Betul? Lek ora percaya tak buktekne. Bu. Bu. Kadung wengi lho. Nyun sewu, teng Kledang kene iki lek ejek eneng wong wedok ke wayu gek bojone wong sugih, wong kondang, gek wong iki lek disawang ya penak ngono. Ngono ki lek tanggane mantune, lek wong ngoten iki lek cara mriki ken rewang adang ning mburi ngoten. Mboten. Lakon rewang apa? Penerima tamu ning ngarep mau wejeng ngono kae. Karo ndudang-duding ngono kae. Persis Bu Nyai Kasanun. Lah wonge dasare ya ayu kek bojone wong sugih upama. Ora eneng wong mantu sak Pandewatu nggon aku. Bu Nyai, kula nyuwun tulung, kula ajeng mantu jenengan kula aturi ken rewang isah-isah. Ora eneng, kabeh njaluk penerima tamu. Nomor siji ning ngarep dhewe dasare tamune bojoke jan ayu. Ngono. Nyuwun sewu. Lek cara Pandewatu usume mantenan jam 2 awan. Ning tekone kalih kula niku jam 1.50 dadak. Nyapa wong sugih sak sirku. Lah masa arep nyang mantenan jam 2 lho, Bu Nyai Kasan. Lah jam 8 esuk wis mulai macak. Wong kene ya eneng. Ya bene. Tak omong ngono wae, tak genahne sisan. Ngono ki mandha ya ora. Lah jam ta mangkat nyang mantenane ta ono Mas. Lah jenenge kalunge bojo kula gedine sak cagak terong. Dawane iki ngantek teko ngudel kae ta. Yo, yo nyapa bojone wong sugih sak sire. Nyuwun sewu, krasa ya karepmu ora ya karepmu sing tukang pamer. Ngene penting ngono e. Ning piye arep kalung dawa gedhe iki lah bojo kiai. Jilbabe iki teko dengkul. Ora ke ta lah mosok arep yang mantene lah kok disilakne ngene iki. Wong kene ya eneng. Ben. Diomong ya ben ya wis ngono lho, wong kuwi ya wong penting. Daya wong sak Kledang iki kabeh ora ndek kalung gek wong elek-elek buluk-buluk. Sapa sing arep nampa besan jajal? Nggih mboten? Gek ngono kuwi sing dibutuhne kur wong titik. Mulane lek pas wayah manten teko sing buluk-buluk ki aja nonyol-nonyol ya. Ning mburi kono ndang ndelikne apa-apa ngene. Sing sajae patut tiga mulih ngono ae wis. Ngene insyaallah tentrem. Allahumma. Allahumma. Wis, aku ya penerima tamu nyang mantenane, manten teko jam 2. Aku jam 1.45 lagi teko karo nyonya. Aku ning ngarep. Wis tak omongi, Bu, Mbak Uti, awake dhewe sepuh. Lek mlaku nyang mantenan wong loro ki sing jejeg. Dingene anak mundur, dingene anak mantu ki ben penak. Aku ya gleleng dasare becek aku 2 juta. Upama. Ayo tuh kae. Lah mosok wis tak warai lho. Lah kok mangkat nyang mantenane mlaku ki pra miring Bu Nyai Kasan. Abot sih. Lah piye wong gelang 29 tinggi kabeh. Gede-gede lah kalau wong ya teko nyekiki lho. Mlaku sampe ngene. Wong kene ya eneng. Ben. Ngono ta omong ngono. Kuwi ya tangga, kuwi ya wong penting, ngoten lho nggih. Dhek kaget teko mantenan iki. Lah ternyata lho manten jam 2 temu jam 1.45 lagi teko. Lah kok ning mantene terop wis mening, kursi ditata rijik, jenenge senek wis dadi tumpukan mening, piring mangkok wis kekisen kabeh ditata mening. Bae sing nata ki lah kok tanggaku sing rada ora duwe. Mangkat ngatesuk peteng nyambet gawe mempeng. Bayangno lho ning rono stan lek wong kabeh kaya aku karo Bu Nyai. Mangkate jam 1.50. Kira-kira mantenane sida ora? Mboten sida nggih. Lho, matamu tak duduhi. Namung ngono, wong sugih ya penting, ning nyun sewu, sing ora duwe sok-sok malah luweh ngono kuwi jek iso muni kuwat gedhe. Lah kok karo aku malah mantu kene iki, Bah, ngono nyang aku. Mergo karo ndudoni ali-ali lek adol wedhus mang lho. Wong kene ya ning lek ning mantenan gaene dudang-duding ngono ya. Ya bene. Wis to ngono ya bene. Mantu kene iki lek ora tak tata, ora tak atur, ora tak dadi, ora tak pikir, ora dadi lho, Bah. Yang. Beh, aku iki kiai kondang ya isin ya. Tak gowetak. Ning aku kan kiai wicaksana pol. Getak bojo, nyun sewu lho Pak Yai, lek getak bojo ning ngarepe wong akeh aja ngantek krungu wong liya. Lek ra demen di satru 3 minggu teko omah. Ngono turu njaba tenan, ning aku kiai wicaksana. Bojo kleru lek getak ya lirih alon. Hus aku. Aja seru-seru, aku arep ngomongi wong kledang aku ngono. Mantu kaya ngene rejo tentrem kabeh mening kaya ngene iki, lek reneng tangga teparo pirang-pirang dina rewang direwangi adus keringet kabeh ora mangan. Betul? Engko sami njaga kalih tangga teparo sedaya nggih. Sing rada sugih-sugih iki nyuwun sewu. Bodho iki aja kur beras 3 kilo mang. Lek iso ya tangga-tangga apa ditukokne sarung, apa kerudung, ngono, apa diteri-teri apa, ngoten sedaya mawon nggih. Nggih. Panen ya ditawani, nyun sewu, ngomatun sedaya mawon, lek panen kacang sing deng-deng ngehno tanggamu. Lah ya engko lek sing dawa kok ngene tanggamu, lek sing ndek lek mu ngedol ngendi ngono ta. Aku sak apa sak enenge mawon. Ngoten sedaya mawon nggih. Tangga niku penting. Assalamualaikum bapak-bapak sing ngajengi rak wong-wong mulya. Kok tak nggih contoh, Pak Lurah. Jenengan lek tanggane mati ngoten kan duduk kuburan, Pak Lurah. Padha karo aku. Ora eneng wong mati sak desa nggon aku wong perintah. Nyi, jenengan ten makam mriku duduk kubur. Lah kene wong mulya dol. Aku ngatur ning ngono iki. Sing duduk kuburan iki sing rada mendo-mendo mburi kae to. Sing ngokol-okol kae to. Mula kowe wong Ronosenanan, wong Kledang kok nyepelekne tanggamu, nyaimah karo wong sing rada mendo-mendo tenan, lek mati ra kebendem ndasmu tenan kowe. Nggo sedaya mawon. Nalika jam 3 esuk mati sing mendem muga-muga tambah rukun, tambah sae. Allahumma, kabeh wong niku penting, betul? Sedaya tiyang niku lek ning ketoke wong ora apik, sing perlu dikoreksi niki awake dhewe, pikiran. Lah kula lek ngrugu wong liya mati biyen. Tahu lho mangkat nyang kampus zaman anyarane Pak Jiru. Lah kok tindek bocah encen kok mloleng. Wah, mbah, mandeng, Mbah. Aku ya tak rem wis mandek. Nyapa, Mas? Aja banter-banter numpak mobil. Aku ya ganceng lawan wong ngeten. Lah trem montor apik anyar ngene iki angel direm aku ya ngono. Lho kok dhek matane malah abang. Meh nyerempet lho lek ngono. Kira-kira tre ya meh keserempet tenan. Aku ya malah penak. Gek wis keserempet apa urung? Ya urung, mandak urung aku. Ratane wong akeh aku. Ya aku malah guyon iki, montor sampean ki pajeke pira lho, Mas? 350. Lah sampean apa ora tau maca undang-undang? Sepeda motor pajak 300 tekan 400 ora oleh lewat aspalan namanya. Lewat suketan kono aku. Kene pajeke 6 juta aku. Lah kok dhek malah mlenge, "Wah, kiai koclok." Ben aku yo ngono. Ayo sedaya mawon, manahe ditata nggih. Lha iki lho putrane Pak Jamil, wal kadhiminal ghaidha, ngempet nesu niku sing paling abot cara wong urip. Nggih mboten? Lah lha rada luwe abot neh wal afina 'anin nas. Ngeki ngapura dumateng sedaya menungsa. Ayo manahe ditata nggih. Sedaya tiyang niku sah. Sedaya tiyang niku pen. Kula teko ratan alus penting mboten? Desane tentrem, ora ning bajingan, ora ning sembarang, tentrem penting mboten? Sing nomor 3 kula ajeng teko, pemimpin niku penting napa mboten? Tenane. Saestu nggih. Lek kene urung iso mulyakne pemimpin, aja kok arep-arep desa kene iki tentrem bodho mening. Wis dalam organisasi apa saja kuwi wajib dimulyake. Lah pemimpin iki ning donya dulu jenenge ratu niku lek Quran. Lek ning Indonesia Prabowo presiden. Ngisore Pak Prabowo ngisore gubernur ngisore bupati ngisore Pak Camat Pak Lu, ngisore Pak Lurah Pak kami, eri dhewe jeneng ngisore Pak Ketua Pak RT iki padha karo Pak Prabowo itu. Ora padha nyebek lek tak omongi cangkeme. Lek ora ditaman, ini ngilmu Jawa, nyun sewu. Pak RT iki padha RT kok. Sampean kan bodoh kabeh mulyane Pak Prabowo nggih. Wonge ya tau rene. Sing rene iki wakile jenenge Pak RT, Dul. Kuwi Prabowo, percaya karemu ora karemu. Nyun sewu. Bu Khofifah ya tau rene. Sing rene iki RT. Percaya karemu ora karemu. Bendina niku pemimpine awake dhewe. Pak Giri tau rene. Wonge sik kon leren iki. Nah, mumpung kemutan, ndongaaken mugi-mugi lek kenek srimpet mugi-mugi enggal dipun paringi dalan medal kalian Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah. Arep pripun-pripun dhek nggih pemimpine awake dhewe. Kek ya mas aku ya apik. Ya ora neko-neko, ya apes ya semono. Apes tenan ya semono lho. Lha kuwi njaluk aku duwe. Tenan aku tak akoni aku apes tenan, tre wong apes tenan. Mulane ya muga-muga didongane piye lek ngatur Gusti Allah didangane ndang oleh dalan medal. Ngoten mawon nggih. Ora usah ndek pranyana rena-rena sinten. Insyaallah tentrem insyaallah. Allahumma. Pak niki wae Bu Camat ora iso rene. Sing rene ya RT to. Nggih mboten. Mula kok nyun sewu lek kene pengin tentrem, sinten mawon sing mimpin dalam organisasi apapun. Niku nyun sewu wajib dimulyake. Gek bodho iki ya bodho sejarah nggone Mbah Lurah. Ora ketang perwakilan-perwakilan. Jan damput ora rakyatmu iki. Sedang ngajeni pemimpin blas bodho wis ora moro blas apa neh nggawa. Nah, ya semoga mawon nyun sewu, nyun sewu. Lah kula niki kan keras, wah aku ya ora kenal kok lurahe sapa ya ora kenal. Nyun sewu ya rohku kowe lurah ya ngono. Lek cara kula nyun sewu, wong ya puwegel nyang lurah. Ngruwasani puwegel. Gek payah kuwi ngandhut utawa anake ngandhut. Lahir iso guwing aremu. Ngati-ngati dul kowe. Nyun maka sejak zaman biyen kula niki isih aktif ning P3. Kula tukang gelut kan. Kula niki nyun sewu selalu hormat tahun 98 Pak Harto di 97 di demo wong sak Indonesia. Kula malah mlebu masjid saya ke nggiri, ndongake kula maca Fatihah. Angel dul ngoten niku. Mana ya? Mana aku ki terus ketularan dadi pejabat ya. Iki piye? Ngati-ngati wong kabeh kur gentenan. Ya to, Kang? Muga-muga kula dongane tambah tentrem. Allahumma Allahumma khosirat dunya, angel nonton oleh donya wong lek di ya saiki ngene ilmu Jawa. Nyun ngapunten. Ning lingkungan Rono Setanan iki nggih enten wong ki sing elek apik, salah bener butuhe kon jero wengkel ge angel ditata ngoten nggih enten. Man titeni wong ngono iki biasane golek ekonomi angel. Wis to titenono wong jelas khosirat dunya. Mula lek pengin rezekimu kuthuk, desamu apik, kowe iso bodo, sinten mawon sing mimpin wajib dimulyake. Insyaallah bodo. Allahumma 2 menit wong wedok. Assalamualaikum, Bu. Wong lanang meneng ae. Assalamualaikum. Upama lho panjenengan iki kagungan kalung gedhi kaya Bunyai Kasanun wong lho. Gelange gedhi-gedhi, omahe apik, montore apik, duwite akeh, gek bojo sampene wong lanang sregep nyambut gawe pinter golek duit. Ngoten jenengan nggih sami remen. Saestu nggih. Upama kula duduhi dalane ben iso oleh kaya ngoten purun. Estu nggih. Pemimpin sejati, sejatine pemimpin neng omah-omah niku wong kakung bojo sampeyan. Mula aja kaget yu, kowe nyambet to gawe rina wengi. Sikil kok nggih ndas-ndas kok nggih sikil, esuk kok nggih sore-sore kok nggih awan. Neng lek wong wedok, bojo wedok siji nyepelekne, loro maneni bojo, rejeki panggah kesit. Diomongi kok tenger-tenger apa ya eneng. Kowe engko ning bagianmu dhewe. Assalamualaikum. Bu, muga-muga rezekine gampang. Kula titip garwane jenengan openi sing sae nggih. Aja kok paiduwe ya yu. Aja kok getake ya. Aja kok gremeng mawon nggih. Insyaallah keluargamu tentrem, rezekine kuthuk murah barokah. Gek bodo dengi ya bodo njaluk ngapura, salaman yang pae ngoten. Persis Bu Nyai Kasanun. Ngarep dhewe Bu Nyai, mburine anak lanang papat, mburine mantu wedok-wedok papat, mburine putu jejer. Lah kene pemimpin adol-dol. Lah masa Bu Nyai kudu kene bar kok masjid jejer, lah kok perok ngambung deku ngremet. Kung kula lek mbiyen Mas, saiki malih kung malian. Aku kula nyuwun ngapura ngoten. Alah ya, aku ya mbaten triya gelangmu bar tak gedhekne aku ya. Jajal bendina wong wedok aku ya mbaten ning kula nggih mboten ya Mbah Uti ya wis urip suwene semene wis padha di ngapura aku ya. Ki njajal lho lek wong wedok ki bendina ki iso bukti apik karo wong lanang ngono. Kula kinten kok ya tentrem sae nggih Bu nggih. Ora kok titik-titik. Apa pakmu? Ya ngono ki marai wedhus angel manake ki ya ngono. Nah omong ngono, jagung bule pari potong leher ya apa kurang rabuk wong saking akeh wong wedok wani wong lanang. Bu, kula dongake nyun sewu bolak-balik pengajian bodho niki bolak nyun sewu saya sae kalih kakunge nggih. Nyun sewu wong lanang iki lek kok elem kok hormati niku sregep nyambut gawe, awake sehat, asile akeh. Neng lek kok paido apa wong lanang apa-apa ora jegos. Lek rati wedok ora dadi. Alah kowe tekan tuwek melarat kangelan sak jeg dumlek kowe. Lek cara aku bojone, "Ya Bu, treya sing iso kowe tandang ana dhewe," ngono. Aku ya ngono ta. Monggo Bu, sedaya mawon garwane dihormati sing sae nggih. Kula dongake ngantos sepuh sehat, rezekine lancar. Allahumma. Pun ibu-ibu pareng kondur, kula ajeng ngomong rahasia ten Pake. Lek ra gelem mulih kupingmu tutupono. Hei, assalamualaikum. Wong lanang boloku. Pengen tekan tuwek sehat, rezekimu kuthuk mawon nggih. Uripmu penak, gampang lemu golek duit nggih. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, man sapane wong istakhaffa ngremehake sapa wong bi ahli lawan keluargane khosira mongko rugi sapa wong tibal aisi ing mekoleh apike penake wong urip ning alam donya wal maisati lan golek duit ekonomi pengupa jiwa. Tembung ahlun itu artinya keluarga, sinonimnya banyak. Ahlun, usrotun, ailatun, alun. Dalam bahasa Inggris family, keluarga. Neng lek enten kitab, mandelok mengke, terutama di Nasoihul Ibad, nyun sewu. Tembung ahlun ki ora titik, ora diarteni ailatun, usratun, dalam kurungnya itu zaujatun. Pada zaujatun ki artinya wife, garwa putri. Mula kok enten wong lanang siji wani nyepelekne, loro nglarani bojo. Sepisan uripmu ora bakal kepenak. Nomor loro kangelan lemu golek kerjan, kangelan lemu golek uga duit. Percaya karemu ora karemu? Lah kabeh sedaya rak padha pengen urip penak ta? Digatekne bojone diopeni. Aja kok larani. Nyun sewu, kabeh padha pengen golek kerjaan gampang, golek duit gampang ngoten nggih. Mulyakno bojomu. Nyun sewu, lek ora percaya tak buktekne. Biyen saurunge rabi padha gablek apa? Lah kae lho seksine. Neng mergo awake dhewe sabar Kang karo Gusti Allah dititipi kumbang wang-wung iki. Kira tukang gremeng to ning omah. Alhamdulillah karo Gusti Allah awake dhewe dikeki cukup kepara turah. Alhamdulillah. Mula wong lanang kok cengkiling nyang bojo, ora ngurmati bojo, sepisan uripmu ora bakal kepenak, nomor loro tuwek tekan tuwek kowe panggah melarat. Mulane saestu niki sedaya mawon. Halah kowe arep ngaku warok Ponorogo to. Lho murite Yai Patkur Pulung ya Mbah wae. Bacok mothek kere. Teko Mbah. Tukul ora percaya. Eleh brengos sak klese jenggote kena nggih nyencang celeng mlayu. Kondangin jagat etan jagat kulon, ngilmumu sondho langit, donyamu paribasan separone desa Ronostanan taek. Wong lanang ki wis ora diopeni bojo kepleh. Kaya manuk drekuku brondol lho. Unak unuk unak unuk ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggo wong kakung sedaya, nyuwun sewu, aja gampang-gampang nglarani bojo sedaya mawon nggih. Insyaallah uripmu berkah penak. Allahumma Allahumma. Nggo siji, mulyani wong tuwa ngulama nggih. Mulyani wong tuwa ngulama nggih. Lek isih urip padha dimulyake, lek pun sedo nggo didongake, diziarahi kubur sedaya mawon nggih. Dislameti, disedekahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengen uripmu reja tentrem, mulyakno tangga, tanggamu kabeh tiyang sa. Kalih diisi niki kothake amal niku. Aja mlecing-mlecing. Duwe dhuwit ngono kadung teko pengajian ya aja kabeh, engko salok nggih tuku jajan kae karo mulih padhaan. Aja kabeh kok lebokne. Assalamualaikum. Nggo sedaya mawon nggih. Ayo tanggane kabeh sedaya tiyang niku sa. Sedaya tiyang niku ora ning wong ora penting, ketoke mung mendho mlarat peh pentinge pol ora ngono. Lah aku mantu sing pindho wayangan nanggap kurit nanggap ngono. Sing tak aturi dhisik ora kok lurah, ora kok camat. Sing tak aturi saurunge kurang 3 sasi ki tanggaku sing ora duwe rada akal, tukang pecel kayu. Iya toh? Lah masih Mbah Lurah rawuh, Pak Camat rawuh, lek kayune ra garing war nguntal beluk to. Nggih mboten? Bares mawon nggih to. Nyepelekne wong ora duwe ya kuwalat tenan awake dhewe. Ya padha digawe rukun sedaya nggih. Nah, bodho iki kata terakhir, lungguh nggonmu dhewe. Lungguh nggonmu dhewe. Monggo sing sugih, sing pinter, sing kurang sugih, kurang pinter, manggono nggonmu dhewe. Insyaallah rejo tentrem. Allahumma kridaning menungso tan kuwawa bedah pestening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pepestening Gusti Allah namung saged dipun rubah lewat donga kita sedaya ingkang saestu. Saben ngaos kula mesti caos ijazah minangka dados tamenging panggesangan kita donya akhirat. Mugi-mugi kanthi donga ingkang kula aturaken mengke estu sedaya manggih rahayu wilujeng. Allahumma amin. Dipun dawuhaken saking kiai kula. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan au qasdin utawa sejo kabirin kang gedhe wa adzimin lan kang agung, faqra mongko becik maca sira Fatihatal Kitab ing Fatihah kitab Al-Qur'an, ya surat Fatihah. Enten hajat napa mawon, wirid niku ndonga sing paling gampang maos surat Fatihah. Lek maca ping pinten ye katsiron kelawan akeh. Akeh niku ping pinten? Bahasa Arab niku diarani akeh minimal telu. Syukur lek iso ping 7, syukur lek iso ping 21, syukur lek iso ping 49, syukur lek iso ping 77, syukur lek iso ping 99. Niki kata-kata ijazah kok paham ya karep ora ya karep. Wa in wasalta lan lamun tumeka sapa sira ila ayati maring ayat iyyaka namung ing panjenengan na'budu kita nyembah wa iyyaka lan namung ing panjenengan nastainu kula nyuwun pitulung. Fakarrir mongko becik bolan-balen ana sapa sira salasan ing ping telung ambalan. Kapan dugi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, di bulan baleni ping telu. Ora nggih salat niki, nggih wirid, lek nggih salat ra di bulan baleni. Wanwi kali serta nono niat sapa sira fi hajatika ing dalem pira-pira kebutuhanira wa qasdika lan sejonira. Kalih batin contoh. Duh Gusti, maca Fatihah wirid niku wau. Anak kula pun gedhe, pun umur 24, 25, 26, wancine pun omah-omah. Kok dereng enten sing nekokke. Kula jenengan paringi anak mantu sing solih solihah. Utawa niat napa mawon. Insyaallah pokok tenanan besar ngarep utawa sapar ngarep mantu tenan. Allahumma famakbulun insyaallah tinampi biidznillah kelawan idzining Gusti Allah. Allahumma mubeng yang tanduran ning sawah saniki akeh omo, nyun sewu aja gembrenggeng, ya disemprot ning ya difatihai mubeng. Kula niki telaten nandur brambang ngoten niki. Dalu bar ngaji ini, oh, sawah kula mepet masjid. Mepet ngomah. Bar ngaji ngene niki kula ya ora langsung mlebu ngomah. Cincing ini maca Fatihah mubeng. Engko lek teko pojokane ya telaten tak wacane Yasin. Ya alhamdulillah, tangga-tangga ora panen iki kok ya pungkur iki telung kotak. Payune 29,5. Dadi bature arep boto ki ra gablek duit, kene ipitan dit Patekah dul. Ngono lho. Lah, lek kadung jenenge kena musibah, ditukokne obat saka Nganjuk kaya obat uler rek. Regane 400.000, 250 cc. Lah, mosok lek kena musibah. Lah, tak semprotke ulere arek karo pringis karo muni seger, seger lah. Usaha lahir penting, tapi usaha batin jauh lebih penting. Temawon nggih. Muga-muga sing rawuh ini sedaya wong sing sregep ndonga, sregep wirid. Insyaallah selamat. Allahumma ridhaan lillah wa li syafaati Rasulillah li hajatina wa hajatikum wa khususan hajati ahli Kledang wa umuman min hajati ahli Ronostandan kuliah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mrih kagayu ing sedaya sejo ingkang raharja. Kula ngayo sepuh matur ya kasar, sosok nggih guyon. Nyun sewu, temtune nggih enten natoni manah jenengan. Tak derenge kula maos donga, kula bareh nyun ngapunten nggih. Saestu kula nyun ngapunten nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin hamdal hamidin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa jama'atana min ahlil ilmi wa ahlil amali wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahu min ahli syarri wa ahli dhair. Allahumma ja'alna minal aidina ilal fitrah wa ja'alna minal faizina fid daraini darid dunya wal akhirah. Allahumma ya Allah tawil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi arzaqana ilal khairi qarribna wa anis syarri baina. Kula dongake cukup sugih jenengan aminaken sing ikhlas. Allahumma aghnina bi fadlika, Allahumma aghnina bi karamika, Allahumma aghnina bi judika ya ghaniyu ya hamidu ya rahmanu ya rahim. Salimna, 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 salimna.